Wa huwa ta'ala iku alladzi dzat ja'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahara lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti maksudnya sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya genti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhfil lan takhfil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang sing dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalem salah sine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kula niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek ndek dhuwit ku 4. Dadi misale ndek dhuwit 100.000 iku dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula pun nate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jaron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniyah. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniyatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali anggere ape sedekah ku ngitung. Aku ge bengi wis sedekah. Wes berarti lailan wes. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alaniya. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek di dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubdus shadaqati fa ni'ma hike sedekah mbok ketokno ya apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Lan kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubdus sedekah diketokno. Paham nggih? Lah dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham nggih? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak sewu aja bagi apa cah 250 sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bagune kei cah paut tapi ya pintu. Lah nak sewu dibagi apa tak 250 rupiah. Sing mbokane wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya dadi niki cerita mawon. Dadi wong di sewu nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima ndal dene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fayaf'alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum diasem ora ana ngamal apik kok ana momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apa kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ono kelewat bareng. Ngamal apa yo ngapal apa aneh ono malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nek ape sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling engko bengi. Kok terus wes kelewat berarti ra rezeki deh terus ra sida. Kriminal iku niat ape kok dibatalno. Niat ape kok napa? Fi khairin eling-eling. Liman arada ayat dzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong ya hadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wong khair fil akhir ing dalam sing liya au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur syukuran tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok anggar baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya semacam-macam dadi syukur di bojo pedak bengi nek rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot jare Nabi. Nggih basane Nabi nggih kelon. Kula cek mudojaah jajal takokno wong ahli bahasa, mana napa? Ya kelon dadi. Moh aku mau melok-melok la alaka antu dojiah engko nang bar kowe tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawaban.
Sesuai jawabnya wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kan ya ngono. Ono jam tukaran ya ono, engko jam dame ya. Ono lah ya nak rino tukaran ya kok bengi dame. Tapi aja diwalik, bengi rung tukaran sesuk wae. Wah, ya ora nak sing elek ora usah dijadwal. Orang begini rung tukaran berarti sesuk ya ora maksudnya nek elek ora usah napa. Masa elek pisan dijadwal. Dadi donya digawe rino wengi nak rino napa ra iso ngamal, bengi ngamal terus wali. Ngeten iki kula critani nggih, mengko wonten cerita unik. Nabi Lot niku urip teng Sodom, urip teng Putih. Nah, jare tiang-tiang saniki jare teng Yordan, derek Yordan. Terus kaum niku senengane iku homoseks. Wong lanang seneng wong lanang. Terus riyen niku dipun masalah gitu, terus senang sejenis mulai lesbi homoseks. Terus saiki jere LGBT no. Niku wis pokoke punane kuno wong wis bulet. Sampeyan karek terusno. Dadi wong bulet iku wis kuno. Nah, sing penting sampeyan niku eling dialoge malaikat. Malaikat itu gak ada etika. Tapi saat duwe-duwene etika malaikat asal dicek makhluk darani bodho ora gelem. Mulane wong ngaku ngalim boleh, sampean ngaku ngalim yo oleh. Wong darani bodho mesti ora ngeten dialeke. Ketika para malaikat niku matur teng Nabi Ibrahim, wis kowe ndonga suwi yo anak saiki tak turuti duwe anak. Selesai diskusi tentang busyra bil walad itu selesai. Garwane Nabi Ibrahim seneng banget. Setelah diskusi itu selesai, diskusi ganti yang lain, berdiskusi busyra, berita gembira, yaitu Nabi Ibrahim gadah nopo turunan, ya. Terus diskusinya ekstrim. Wah, aku yo mampir, apa yang Sodom? Apa ngerusak wong apa? Sodom. Jadi malaikat itu sak paket, jadi bar ngekei berita gembira plus ngerusak. Ya ora beban wong dekne malaikat. Ora kok sesuk-sesuk kipoten dadi berdiskusi. Terus sampai Nabi Ibrahim dibantah. Inna fiha luto, karepmu piye? Di situ itu ada hamba Allah yang soleh, yaitu Nabi Lot. Nak sak kampung mbok rusak, mesti Nabi Lot yo kena. Tapi malaikat yo ora modern. Ora seroh, nahnu alam ban aku luwih roh timbang kowe. Dadi wong darani bodho kuwi ora trimo. Dadi ora wong tok malaikat to yo ora trimo. Lane kowe tak arani bodho ora trimo yo maklumi. Kabeh wong modern napa? Kulo eling dawuh Sidina Ali. Wa min fadhailil ilmi ayyafraha ma yunsabu ilaihi wa illam yakun min ahli. Termasuk keistimewaane ilmu adalah wong sing bodhoe nak darani pinter seneng, padahal ora roh, tapi darani pinter iku seneng. Dadi ilmu saking hebate, sing ra roh darani duwe wae seneng, padahal ora roh. Iku jenenge apa? Ilmu. Boleh terus nang. Terus ada kejanggalan atau aturan para malaikat itu tidak boleh nyiksa satu kampung sing di situ ada orang soleh. Sebab itu Nabi Ibrahim itu janggal, nak ono kampung ono wong soleh kok nopo disiksa. Lan Nabi Ibrahim inna fiha nopo. Nek kula waca ya. Kula waca mungkin dieling-eling bahasa Arab iki. Niku terkenal dan saya punya kepentingan, punya niat. Ini harus jadi etika kita. Hada badal mujaladata allati taqaddamat fi qawli yujadiluna fi qaumil. Haitsu qala lahum. Terus sebagian ayat menerangkan Nabi Ibrahim itu berdebat sengit. Mujadalah itu berdebat sengit tentang malaikat yang mau menyiksa kaumnya Nabi sinten. Loh, kenapa berdebat? Karena Nabi Ibrahim mengira malaikat ini ngawur saja main garuk. Masa ada Nabi Lot kok disiksa, digaruk maksudnya. Dari malaikat qala lagu niki dialeke. Atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mukminin. Qalula. Terus kalau ada satu kampung kemudian mereka jahat semua tapi ada 300 yang mukmin, menurut kamu disiksa enggak? Enggak. Kalau 200 enggak. Kalau 100 enggak. Kalau ada hanya satu saja yang mukmin mereka semuanya kafir, malaikat masih menjawab tidak. Aku rawani ngerusak satu kampung habis kalau ada satu saja orang. Terus akhirnya Nabi Ibrahim menghentikan qala inna fiha luto. Jadi pertanyaannya mulai atuhliku naqaryatan fiha salah sumiati mukminin. Apa kamu merusak satu kampung yang di situ ada 300 orang apa? Mukmin.
Dan malaikat enggak, kita enggak berani. Sampai 200, 100 terakhir 1 saja. Ya mulane normalnya Indonesia ora disiksa. Ormas apa wae ono. Boleh sing ekstrim sampai sing ora ekstrim. Mulai sing boleh kalimat tauhid sampai burung merpati ono kabeh. Paham ya? Semua itu simbol teletabis nih bro. Simbol wae sama kabeh. Boleh sing gambar wae. Oh. Gambar Hello Kitty tambah akeh. Normalnya itu Indonesia itu ora kena siksa. Mereka 300 luwe, sitok wae ora. Terus mengenai sing syukur ya, terus aman Indonesia ini. Wah, aman Indonesia ini aman. Soal mau rame-rame dan wong lah ya seneng rame-rame. Kalau TV rame berita rame ya ora seneng. Wah aneh-aneh. Orang gayane nyesal Indonesia wis ikut rame tok. Misalnya beritanya itu gak seru kok ya ora seru. Ora seneng. Jadi ternyata sing pangeran nuruti karepmu seneng delok sing nopo. Kalau berita bangsa orang nyerempet seru atau sing rontok-rontok ngono iki ora seneng. Ora seneng ya sing seru itu aneh-aneh. Ya terus niki apa lo tenang ya terus atuh liku laqayatan fiha salah sumi ati mukminin qaulullah ila anqala afara'aitum in kana fiha mu'minun wahid. Bagaimana kalau satu kampung itu hanya satu orang mukmin? Qaulullah itu pun tidak akan kami siksa. Qaul inna fiha loh. Mereka jawab qaulu nahnu a'lamu biman fiha. Terus ngeten di zaman Nabi Sugeng nanti ngendikan iki ruang tenengan. Allah meninggalkan untuk umat ini 2 rasa aman. Yang satu sudah pergi suatu saat. Yang satu tidak akan pergi itu terserah kalian. Terus apa ya Rasulullah? Yaitu saya dan istighfar. Kata Nabi Allah, saya dan istighfar. Itu ayat wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Berarti selagi ada Nabi, maka enggak akan ada apa? Siksa. Siksa misalnya bumi diwale, terus ada macam-macam. Terus wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah pun tidak akan menyiksa kalau mereka mau nopo istighfar. Berarti yang mengamankan dunia itu satu Nabi. Dan sekarang secara lahir ya tentu enggak ada. Ya tapi kita harus menggarisbawahi saya ulang-ulang itu secara lahir ya. Karena kita yakin Rasulullah itu tidak pernah meninggalkan kita. Ini bukan karena mitos atau kultus. Saya itu sudah tajribah. Semua ulama mesti pernah kasyaf. Zaman saya pikir sing darani mati ku ilangin roh, jadi jasad kalau ditinggal roh itu namanya apa? Mati. Tapi roh itu maknanya kehidupan. Nah kalau roh jasad ditinggal roh itu mati. Kemudian roh ini bisa disifati mati apa enggak? Enggak. Kalau roh maknanya kehidupan. Roh itu maknanya kehidupan. Nah ngono para nabi itu tidak mati, masih menunggui kita, masih mengawal kita. Sebab itu dalam tahiyat kita tidak boleh pakai dhamir ghaib, tapi assalamu alaika, pakai alaika, salam untukmu ya Rasulullah, alaika. Padahal Nabi itu sudah tidak ada, karena itu hanya secara zahir. Hakikatnya Nabi masih di hadapan kita. Jika kita kalau salam assalamu alaika, alaika yang atasnya jeneng. Ya jene kowe ora karo hadire kanjeng Nabi wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu kan urusan wong mahjub ambek gak. Tapi normalnya kena umatnya tenan ya assalamu alaika, bukan alaihi tapi napa? Alaika. Alaika berarti khitab. Khitab itu di hadapan Anda ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalau sampean enggak bisa mukasyafah, ya dilatih secara akidah itu tadi. Jasad itu mati karena ditinggal roh. Roh tidak bisa mati. Berarti rohnya Nabi masih menunggu kita. Atau begini cara berpikir Anda. Sekarang keyakinan Anda orang mati syahid itu hidup apa mati? Orang mati syahid. Orang mati syahid itu apa? Hidup. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat, atau wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wa Rasulullah sayyidus syuhada.
Kalau sekedar mati syahid orang kebanyakan saja masih hidup, apalagi Rasulullah itu sayyidus syuhada, ketua dari sekian orang yang syahid. Tentu Rasulullah itu hayyun layang. Sehingga ini penting buat alaqah kita. Makanya semua berjanji, semua tiba di karang ulama itu semuanya pakai dhamir khitab. Assalamualaikum ya sahabat. Salatu wa salamu wa ala tasawuf. Pokoknya assalamu alaikum ya Rasulullah, semuanya itu pakai apa? Khitab. Khitab itu artinya hadir. Makanya masyhur dalam cerita-cerita Ibnu Hajar Al-Haytami itu orang yang mengharamkan apa itu nasyid. Nasyid itu ya kayak ini lagu-laguan yang muji Nabi itu. Nah itu kalau sudah hadir, sudah isak itu kan sampai agak-agak joget. Apa terus jenis orang ini? Nah juga tak kau dangdut tahu aja. Bahasa Arabnya pokoknya toroban ya, toroba wahanat. Nopo. Apa kan? Sing kue dibaan terus rodo jadab. Ngeflay apa tuh? Aku rodo ngeflay. Tapi ramai mikir utang kan, pokoknya perkara hadirin Nabi. Ibnu Hajar Al-Haytami itu mengharamkan besar. Dia berkali-kali ingkar pada beberapa habaib, beberapa ulama yang kalau baca tiba berjanji itu ngefly agak-agak ya sudah seperti itu. Kemudian suatu saat beliau hadir di acara maulid. Kemudian spontan dia ikut goyang-goyang juga menasik. Saya tidak tahu masih kalau tabuannya tahu orang itu gak usah bakas ngomong. Soalnya terus asik. Ditanya. 5 ada tutor itu toroban itu ya, gerakan yang seperti itu namanya toroban. Ma'anakah haram tahu? Kalau padahal Anda mengharamkan jadi. Terus kata saya Ibnu Hajar Al-Haytami, mulai sekarang saya akan tidak mengharamkan dan saya akan ikut. Ra'aitu Rasulullah fi hadzal majlis yaf'alu dzalik. Dan saya melihat Nabi di ini majlis melakukan itu. Jadi semenjak itu terus wong ra roh ceritane. Terus sing ra paham lah sing bebong ngene iki. Jadi akhirnya wis ra paham lah pokoke malah joget-joget, gedak-gedak terus koyo wong paham ngono terus. Jadi pertama aku paham sesuai gaya koyo wong paham. Gue sampai niru wong paham gue apik. Jadi mulane gaya paham itu penting. Koyo iya. Nah, sekarang ada ketambahan era Sayyid Ali, ada Simtud Duror. Dulu yang paling terkenal ya tiba berjanji. Saya tuh apal tiba berjanji bukan karena seneng tibaan, saya tuh seneng ilmiahnya. Kalau saya mulai pertama itu seneng ilmiahnya. Sekarang ya mulai belajar Simtud Duror. Tapi mulai dulu saya seneng ilmiahnya. Ilmiah itu artinya begini, yaitu tadi. Misalnya sampean baca apa? Walanal ma'la wa khaifu mina fa'alaman hada wa kun zakuni. Sebutin sing sering Allah wal baitu ya'laf nahnu jiron. Sebutan sederhana itu. Na'riful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya'lafuna. Jadi orang-orang dulu itu usul. Sampean tak maknani ya ora jogetem ben tertib kan. Dan aja terus ketune dibanting bareng. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Tanah Batha itu tanah yang seputar Mekah yang sering diinjak Rasulullah. Itu orang darani Batha Mekah. Na'rifu kenal kita al-Batha ing tanah Batha. Wa ta'rifu lan yo kenal apa tanah Batha ing kita. Jadi orang dulu itu saking usulnya kita kenal tanah-tanah ini. Tanah-tanah itu pun kenal kita. Orang dulu itu usul semua, sehingga kalau sujud itu dia tahu betul bumi ini menangis ketika saya ada sujud. Nah sujud udah betah, karena ini omongan di bumi, kok kowe mau copok sujud temu, wah kowe temanina ora betah. Mergo bumi ini beraimu ora betah. Dulu tuh orang itu begitu asik dengan alam sampai na'riful batha wa ta'rifuna. Wasofa wal baitu ya'lafuna. Alifah maknane akrab. Wasofa gunung sofa ya kenal aku, wal baitu te bait wau ya lafu iku kenal akrab apa baitu ana ing kita. Dulu orang itu usul semua. Nariful fatha wa ta'rifuna wasofa wal bait ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina fa'laman hadza wa kun
Terus walana khairul iku ora kuwe iku serasa melo-melo iki. Mergo iku khusus habaib walana khairul anami abu. Kita punya bapak terbaik. Jelas ora kuwe mergo operator. Wis maca iku wis lon-lon wae perkarane dadi. Wong kowe ora paham buanter. Iku ya maca iku kudu Habib Anis, Habib Alwi sing surya-surya Nabi walana khairul anami abu wa aliyul murtado hasan mulana Habib oleh maca wa ilas sibto ini nantasibu nasabam ma fi bin. Dadi wa ilas sibto ini lan maring Hasan Husain nantasibu berintisab kita. Nah kowe maca iku lha kok maca iku anut. Tapi ora usah mbok imani wong kowe ora melok-melok. Mulane napa nek maulid teng Solo ora kowe ora ono utur ya teko mergo sing maca iku bener. Mesti sing maca Habib terus muni wa ila sibto ini nan sasibu. Lah nek sing maca kowe oleh maknane piye? Wa ila sibto ini lan maring Hasan Husain. Misale sing ngomong rugen paham. Ikan barokah ra paham wong ra protes. Jadi barokah ra paham wong jajal misale di maknane kowe maknane ya Mustofa ke maknane. Wa ila sibto ini lan maring Sayyid Hasan Husain nantasibu intisab sapa kita. Dadi nasab kita tok Hasan Husain. Ah, mosok kan. Mesti wong irunge kok ngono. Wa ila sibta ini nantasibu nasabam ma fihi min tahoni. Tapi dalam tradisi ulama itu boleh. Tentu yang intisabnya para habaib, intisab nasab dan intisab ilmu. Kalau kita hanya intisab ilmu, enak dua ilmu. Nah orang yang intisab akhwat. Karena Nabi zaman ngendikan itu memang dua kali kullu nasabin wa sababin mungqatiun yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Tentu yang nasab asli ya para habaib, lah para kiai, para itu nasab sebab. Nasab sebab adalah ulama warasatul anbiya. Sehingga nasab itu ada nasab gen, ada nasab tentu yang sempurna ya yang dua-duanya kayak Sayyid Muhammad, Habib Zain, yo alim, yo habib. Jadi kan dapat dua. Wah itu sebuah terlarang apa menikwa ilah siptoy nantasibu. Paham ya? Jadi nanti bahan pas kulon. Serau banter-banter. Utawa ya banter tapi ra romanane. Iku oleh perkarane. Kalau romanane itu sih wa ilah siptoy nantasibu nasabam ma fi himin. Nah, misalnya walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa. Ya iku abun sing dadi bapak. Jadi meleriyen rasa-rasa niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab. Sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun nawa hasan. Ya penting kula atur. Dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kok kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat dengan tradisi ini ulama, jadi gue tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturakan, karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabin Nabi itu ya ringan ya, dan asik jawaban beliau. Kalau apal pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak aja. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah sejer pangeran. Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati yo khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku yo apik kanggo kowe. Nah aku mati, yo apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku jek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati
Dan aku wis mati, aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar, asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lalu kalau suwon sampai anak istighfar, ya rasa tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo, maksudnya biasa ini loh, kamu aja terlalu terus nangis, nyongko istighfar paling mandi, ku sombong, gue kurang arep mandi. Maksudnya gue hadir, astagfirullahaladzim, merasa dosa, tapi rasa berlebihan. Mergo wes ngalap cukup beristighfari kanjeng. Nah, cara pulau, bukan acara sampeyan. Wong rasa paling bener wangisan istighfar. Kaya aku orang tahu di istighfarno. Kanjeng Nabi. Ya ampun aku sombong ngono ora roh, tapi nek aku madzhab kula ya. Sampeyan berarti madzhab. Bangke. Kula niku buat ini ora urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kula nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kalau tenanan tumpuan mboten saged. Ora perlu apa-apa. Maka kula hadir ya Allah, betapa jenengan rahmat, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar, dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti. Kula nambahi sithik mawon, wis istighfar sithik. Wis mandi dadi kula nambahi apa? Sithik. Wis jelas ayate idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. So ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi, malah ku nek wis mati para pangeran. Engko nek kowe salah tak lihat, tak delok, nek kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kula suwun kowe yo tenanan nih, maksudku ora tenanan yo tenanan, tapi ora usah ngotot koyo-koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa mergo wis diistighfarno kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi, paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih didelok malah wa maka ana wa liwa'dzibahu wa antafi. Nah sekarang kalau hakikate Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta nopo fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada, mau cara zahir hakikate tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau nopo istighfar. Wong iki suwon sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Cek jogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nah wis utane atimu elek tukang suudon yo kok neraka, aneh-aneh. Dadi ulama itu mulai dhisik sareng ulama ya udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Mesti koak bisa mboten enten mboten ate roh. Kalau balik ini malah, terus redaksi tentang tiba-tiba tentang berjanji, niku kabeh nganggo nopo fitok maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng. Yang malah ada beda, kalau nariful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Jadi beda. Kita ini kenal baitu wa pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah, gue kan gak kenal aku tuh orang. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazahi. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah dia ingat. Ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya.
Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis ditutur Allah sama bakat alihimus sama wal ardu wa ma kanu mundzari. Wong elek ku wong sing ketika mati ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saya cek wae pas ke mati ku ana bumi denginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kok ketake keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngono iku. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu tuh mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak nangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi mengatasi para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis. Yo kelas-kelasan akhirnya nama sing mati kowe nangis dringis dulu. Nah aku suwi. Yo kok dicek yang suwindi, kok sampean nang akhirat cocokan suwindi Gus bumi jenengan kula nangis. Jebule suwi kowe ya ora roh ini sowae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ke dadi nabi.